lahwil kalam. Padahal kata Nabi dawuhaken man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sapa kang ngaku iman nang Gusti Allah lan dina akhir hendaklah berbicara dengan omongan mending meneng. Jadi ngomong apik sing bisa, ngomong ninggal atau ngomong elek sing bisa, ya mungkin. Kadang bisa ngomong apik, ngomongnya selalu elek, jadi sepian meneng. Yang murni.